mangoswana ngambrengan ati karenane kasloce Pandhawa myoga mulung manung jiring para sata Kurawa Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari ing Indraprasta saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rawuh wonten praja negari ing Amarta Kaka Prabu kekalih kula ngaturaken pambagya raharja mugia kunjuk Kaka Prabu. Yayi Prabu Darmakusuma inggih sampun ingkang raka tampih karya bombong kasmanahipun ingkang raka Yayi. Yayi Prabu Puntadewa iki sampun ingkang raka ing Mandura tampih akarya bombong kasmanahipun ingkang raka mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugia kunjuk. Inggih Kaka Prabu kekalih sampun kula tampih yang kula pundi karya Cundaka Panglingga Murda Kaka Prabu. Jletheng kakangku apa dene Baladewa aku ngaturake basaku katuru kunjuk ngersane kakangku sakloron Werkudara tak tampa Dimas Werkudara tak tampa ya jagat pangestungkara Yayi Prabu wonten paring dawuh mitrat nawala ingkang raka tampi bilih para sembodra kalian para lancur-lancur Pandhawa cacaking negari Ngamarta
kasinggihan Koko Prabu malah sampun wonten tigang candra rikalenggan sakmenika. Para Pandhawa ngupadi sarat sarana dering wonten setunggal sraning keduga saged nemuaken wonten pundi dunungipun kadang kula miah anak-anak Pandhawa. Yo, semono uga Kresna. Aku ya wis ora kurang-kurang nggonku playon kekalangan Malaya. Nggih pawono goleki Adi Wara Sembadra. Sartane goleki kelawan anak-anakku, ya anak-anak Jodipati. Malah urung ana trontong-trontong soleh pepadang. Ngantos kula bingung Koko Prabu. Sejatosipun wonten pundi dunungipun? Mapanipun, sisianipun ingkang rayi kula mboten mangertos. Awit kula ugi nyumurupi jagatipun Wara Sembadra menika peteng mboten ketingal Koko Prabu. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat yayi wonten maring dawuh. Bab perkawis punika para Pandhawa kula aturi supados sareh sabar sawetawis. Awit ingkang Raka piyambak ugi sampun nyumurupi kaca paesan nanging kula sawang jagatipun ingkang sami oncat menika ugi peteng tanpa beda kaliyan menapa ingkang dipun sawang dening pun Arjuna. Nanging Koko Prabu mugi ndadosna ingkang puningan. Menika kala wau saderengipun mantu Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten mriki ingkang rayipun Darmakusuma malah sampun pikantuk sasmita saking para Jawata. Timbuling para kadang miwah para putra Pandhawa ing sakmangke badhe wangsul wonten praja negari Ngamarta menawi para Pandhawa kasinungan inggih wujudipun kanugrahan ingkang badhe dipun pantedhaken dening para Jawata inggih menika ingkang awasta wahyu kamulyan jati Kanjeng Koko Prabu sarating pantam sumula madangi jroning masarean ngenani wadon ler katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang jah manah angkung sumbungkem kuling baboyaye mangrempo babu eman piratante pronto ayam sunggawa ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Lah menika ora sampun cetha dawuhipun para Jawata. Para Pandhawa badhe manggi tuwin ingkang sami murca menika badhe oncat wonten badhe wangsul wonten Praja Negari Indraprastha menawi kadang-kadang kula para Pandhawa kasinungan wujuding wahyu kamulyan jati. Lah lajeng mapanipun wonten pundi yayi? Miturut dawuhipun para Jawata ingkang sampun ingkang rayi tampi wonten titah ingkang dados lantaran inggih menika pandhita ing pertapan Rukma Kencana inggih ingkang peparapun Begawan Badra Buwana inggih Badra Bawana Koko Prabu pramila benjang punapa anggenipun badhe gelak lampahipun para Pandhawa awi kula dherekaken wonten pertapan Rukma Kencana ya jagat pangestu karo nggih menawi ngaten ingkang Raka nyuwun pamit sampun ngantos negari Indraprastha komplang lho yayi kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Kadiparat kula badhe nganthi dhumateng kadang kula inggih menika pun Werkudara kaliyan Arjuna mekaten Koko Prabu iki malah kula nyuwun pamit Koko Prabu Baladewa piye Kresna kula aturi lerem sawetawis lenggah wonten Praja Negari Indraprastha oh ngono inggih. Lajeng kula kados pundi Koko Prabu Setyaki uga mapano ning Praja Negara Ngamarta. Merga perkara iki mengko bakal rampung yen to pun Kakang dhewe sing nandangi. Mekaten. Iya. Menawi ngaten ingkang rayipun Darmakusuma ndherekaken tindak jengkar paduka. Puntadewa kakangku aku njaluk pamit. Ya Di sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Baladewa kakangku aku njaluk pamit.
Yo, Werkudara sing ati-ati. Sampun Yayi. Kula kinten semanten kemawon anggenipun para Pandhawa ngawontenaken pirembagan. Malah kula nyuwun pamit ndherekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Lir sapandhing sono miling pangolate. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe kandrung sabaran katuwa kermonyak majek saking jas balewur Dara jeneng kakangku apa Arjuna maning ndi wah ning mburi bocah lagi sungkawa bocah lagi sedih atine akhirnya gelegan kaya ngono kuwi lemak mlaku kelemar-kelemar oh ya syukur lah ngopo lho kok lah ngopo piye to piye tresna kakangku sawangen to ning antariksa ke ana wujude mendung peteng cacahe loro yo kowe ngerti to sapa jatine kae wah ora lho kok ora ngerti piye to weruh wujude mendung peteng loro nanging ora ngerti sapa jatine kae rak wujude rak padha karo aku to wah yo terus sing siji kae wujude padha karo wujude Janaka wah kok iso kae wis sawangen to aku tak malih dadi apa terus kowe mengko nututana wah yo
kabeh kok dadi durga. Batu iya Werkudara iya. Terus aku kon dadi apa? Megeng napas. Aku kon megeng napas. Iya. Merga wong loro kae jatine wujude sejati ya aku iki. Terus sing siji kaya pewujudanmu iki Werkudara. Batu ana pulung ngono kok ya ngadeg malang kerik. Wah. Aku ra iso ndodok. Lungguh, ra iso. Ya wis ngono wae ra apa-apa. Ngerti to sapa sejatine wujud kae? Wah, yo kon tekan kene ya, geceke ndase. Korne tore kiri Harat bumi prakambita sadoloma ngamba-amba udan darasawara mboten nginten babarwisan bilinggeng putra Indrawati pinanggih kelan maduka Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu Betari Durga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Batu-batu iki nata Indrawati. Inggih Kanjeng Ibu. Ya nggih ulun tampamu ya lihat pangestuning pun Ibu wae tamanana. Kawula ana inggih sampun kula tampi angarya bombong. Tuwin kula pundi ndadosna jimat. Arjuna barang kuk kula nuwun ndi pepan dia Betari kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Arjuna ulun tampa mboya lewat pangestu ulun namanana ninggi ana wigati apa teka lumarep dalan kene lho nuwun sewu kula ingkang badhe tumuju kula menika kena ngapa Kresna lah kok dadi sasar susur ingkang dadi atur kita. Kanjeng Ibu kula nuwun sewu kula nyuwun dipalilah kula badhe inggih menika kula badhe apa kowe arep ngapa nggih kowe arep ngapa Wiladara Janaka kowe kuwi lho Cok. Wah lah mriko mlayu wae Dimas. Lagi tetep transisi. Ngerti dhewe ta Werkudara? Iya. Lho kok kowe urung salin? Lah ora ngerti aku.
carane salin piye wong aku ya kur manut kowe ya wis Koko Prabu wonten menapa? Nek si Adi ngerti mesti si Adi dukanipun wis ta. Bakune awake dhewe tumuju ning pertapan Rukma Kencana Dimas. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kunjung bang terate Nat langening kalang anak lar mantan mun saratina ler Dinon ler kekonang surem saratetan padang
Nek ngaten kula namung sendika ndederek. Wong kula niki ming bature sampeyan kula mung abdine panjenengan. Tole ayo padha mundur sithik ning jero pertapan kono. Mbok menawa pancen wong sing mbutuhake wujuding wahyu iki banget. Nggone mbutuhke kanugrahan tole. Nggih Pak, monggo. Monggo Pak, monggo Pak. Pucung sari kalong randaning kalapa. Swami ngambreng ngang kate karnaning kaswase. Mulanuwun sewu. Menika wonten salah sawijining alindra ingkang rawuh wonten ing pertapan Rukma Kencana. Mboten pangling menika Nalindra Ndarawati pun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya penemban. Kaliyan ingkang wingking menika Raden Arjuna Panengah Pandhawa. Ya pancen bener iki Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna penemban. Inggih sinuwun inggih. Aku tak takon karo kowe. Inggih Kadiparan. Kadiparan sinuwun. Aku tak takon karo kowe apa pancen kene iki adeging pertapan Rukma Kencana. Inggih mboten wonten kalih inggih kula ingkang abdi pun Begawan Badrabuana. Walah dalah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Malaya goleki pertapan Rukma Kencana jebul mapan ning kene. Inggih. Menika pertapan kula. Sasmitaning dewa ingkang dadi lantaran tumedhaing wahyu kamulyan jati ora li kejaba mung penemban Badrabuana. Inggih kula piyambak malah sak mangke wujuding kanugrahan sampun dipun titipaken wonten ngarsanipun ingkang abdi. Wujudipun Gendhaga. Gendhaga menika isinipun wahyu kamulyan jati sinuwun. Walah. Yen mangkono wahyu tak jaluk Gendhaga tak jaluk bakal tak bayani negara Ngamarta. Merga negara Indraprastha wektu dina iki taman mageblug nemban. Monggo kula aturi nampi sinuwun. Kok mambu bayi
prajurit Kang maguru kangsa tetekadya putula War panjriting turangga hesti rakata ingkang doja layu Lho Sinuwun Ndarawati nembe kemawon mingset saking pertapan teka rawuh mriki Werkudara apa Kresna kakangku Ngerti to sapa sing mrene mau lagi wae Yo Lho liripun kados pundi sinuwun Apa kowe ngaran penemban? Badra Buwana ki apa kowe? Inggih, pangestunipun kula Pandhita ing Rukma Kencana. Pun Begawan Badra Buwana kepareng paduka kados pundi? Hah? Aku tak takon, inggih. Apa ana wujute Nata Ndarawati karo wujute Janaka sing njaluk wujuding Wahyu Kamulyan Jati karo kowe? Waduh. Inggih. Gendaka isi Wahyu Kamulyan Jati sampun kula pasrahaken wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun. Malah wekdal menika paduka rawuh wonten mriki malih. Lho. Aku ki lagi wae praptana kene kok kowe duweni ukara kang kaya mangkono. Lho lajeng nika wau sinten Sinuwun? Njaluk pamit Penemban. Sanggaing kutha sang Kurukula Yanamutusa sang Sri menungsa ratatanan ana panjalmaning jajalanat ingkang madha rupa lan Nata Ndarawati ora sablawanan ucapmu iki Nata Ndarawati sing sejati lho kowe iso ngarani sing kaya mangkono aku Nata Ndarawati kang sejati kowe panjalmaning jajalanat dicoba sapa sing duwe senjata cakra Kresna lah kok kita ngerti kelawan Manjanulun Kresna. Mbok marwa sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya ngelo apa iku ana letong nyeblok nibani cengele Prabu Manik Mandaya Parat wala
nggonku nguyak kelawan nata Ndarawati. Lah kok aku malah ketiban wujuding gendaka apa iki? Sinayeng manggulung mintonaken triwe kramanira wah iki sing tak golek-goleki kowe tak uyak-uyak kok malah methukke karo aku kowe Prabu Manik Mandaya ayo mosok lali wong agi mau sore aku prapta ning negaramu ayo ndi Wara Sembadra ndi? Wara Sembadra tak jaluk. Nembunga dhewe karo bojone. Anggepe wong butuh ya wani nembung dhewe padha lanange kok. Koko Prabu mriko sinten? Kuwi lho. Kuwi arep njaluk bojomu Wara Sembadra arep dijaluk karo kuwi. Lho keparat menungsa ora tatanan. Kene adhep ana Raden Janaka. Tak wenehke Wara Sembadra yen to wis kelakon kowe nglundhungke janggane Panengah Pandhawa. Krungu dhewe to kowe? Kono gek ditandangi kok senengane ora. Padha lanange. Ayo. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Mandaya. Sapa kowe? Iki Panengah Pandhawa Raden Janaka. Kowe arep mboyong nglawan garwaku Wara Sembadra. Oh, kene. Bojomu tak jaluk. Bojomu tak silih, nek ora entuk jaluk tak silih. Kene. Kelakon tak wenehke boyongen Wara Sembadra waton wis gumlundung. Mestakane Raden Janaka. Oh, mati dening aku marang. Ngerti kene ketayalan dadi ratu barang kok ming meneng wae ora goleki ora apa-apa. Walah. Piye Janaka wis sidane rembuke piye? Mboten kok Koko Prabu. Lho kok ora piye to? Diajeng. Diajeng apa? Kowe iki ya ket mau sore tak sowani ning negaramu kok ya ming meneng wae. Ha ya sing gedhe pangarupamu, pangapuramu. Mboten nginten babar pisan menika pun Wara Sembadra. Ha iya aku ki jane ngerti. Lah mung nek tak badarke mau sore ra ya ndang rampung to lakone Sembadra. Iya. Ki apa ki kok nibani sirahku barang mau ki. Wong agi mlaku kok ketibanan wujud kok ya ngene. Melenyek barang. Iki kudu kok wujude ngopo-apa? Iki wujude gendaka. Gendaka isine apa? Iki isine wahyu kamulyan jati ya sing digoleki karo para Pandhawa. Oh alah. Tak kira nek apa. Kono gawan aturna ana ngersaning para Pandhawa. Mbok ya kowe wae to, Mas. Loh, dawing dewa sing dadi lantaran tumedhaing wahyu kamulyan jati ku ora liya mung kejaba. Kowe lho Wara Sembadra, ya wis tak aturne kono. Yo, bocah kok. Manggahang sesumbar mawa lindhu bumi gonjeng
Iki sapa ana Tumenggung? Temungge. Iya, sapa kowe? Tumenggung Hakni Parasu. Sapa? Tumenggung Hakni Parasu. Biasa wae sing ngomong. Arep ngopo? Aku arep ora negakake patine Ratu Gustiku Prabu Manik Mandaya. Arep melu mati ngono? Ya nyusula. Wah iblis. Ngopo Janaka? Padha wingi bengi. Krudha gawe lelakon sak geleme dhewe. Antarja ta iki? Nggih, Wa. Kok dadi Tumenggung kaya ngono barang. Lha kula niku malah dikanthi kalian Bibi Wara Sembadra. Ngendikanipun badhe gayuh wahyu. Lah malah sampun kasembatan. Wis, wah iki. Lajeng Bibi Wara Sembadra sakmenika mapan wonten pundi? Kae ning negara Ngamarta. Ngestaken dawuh kula badhe sumusul kumpul kalian para Pandhawa. Wah nyantrol. Iki ngopo iki? Iki arep ngopo iki? Kinjeng ki arep ngopo? Kinjeng parat. Ayo. Kowe sing wis mateni karo Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Manik Mandaya kudu wani nandhing abdine marat. Nya, tampan ana senjata cakra. Kene. Nya. Wah, konangan iki kaya. Ratu Bajiret ana wong ora kenal didemoki manut. Kowe arep ngopo njogete wagu kok kowe iki arep dadi wadyabala barang. Ngerti kelet malah didemoki. Lho, tak benake ben ora nemplek. Oh ngono to. Iya ndi? Ora ndandi wis kek salin. Walah, Dek, kok ya si jale konangan ni lho Pak Jan. Piye leh kun joget wagu wah monggo nek to sawang tanganku iki lho miji timun tangan kok miji timun apa kuwi jenenge Gandewa Pinenthang lah kuwi ora kowe dadi wadyabala barang ambuh ora sing ngakon sapa kowe dadi Tumenggung Koclok kaya mau Bibi Wara Sembadra kowe dijak nendi lambu aku ya guru manut kok. Sampeyan ki ora usah nyeneni kaya ngono. Kae goleki pakmu kae. Sapa? Pawira apa? Pakmu Werkudara kok. Walah ya. Males senengane ora.
Wangung sireng prasata Kurawa. Yayi Wara Sembadra iki nggawa wujude apa? Kirangan menika menapa Kaka Prabu? Sembadra kowe nggawa apa? Embuh apa iki? Lato-lato dinosaurus wae. Ora kok ya entukmu ukara kaya ngono kuwi saka ngendi lho ora. Cah kok lek ngendikanipun Kaka Prabu Kresna menika gendhaga isi wahyu kamulyan jati Kaka Prabu. Yayi wonten dawuh Kaka Prabu. Menika gendhaga menawi dipun bekak ing sakmangke dayaning wahyu kamulyan jati badhe sumrambah wonten negari Ngamarta Yayi. Ngaturaken panuwun yang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Wondene paduka sampun damel tentrem. Negari Ngamarta malah Yayi Wara Sembadra sampun wangsul wonten negari Ngamarta. Wis saken dawuh. Dawah sami-sami. Malah kula nyuwun pamit taksih wonten pakareng kedah kula rambung Yayi. Kangge narya wangsit pindha kembang ngajaping tawang menika sinuwun Ndarawati inggih pukul lho paduka sampun ngantos kados mekaten lho sinuwun lho mboten kula namung badhe ngaturaken manun ingkang tanpa pindhan wonten ngarsa paduka Hyang Pikulun Manikmaya walah konangan. Dewaya nuntuna wong aparang jas padha saresaran Astungara sidam sekaring bawana langgeng Mboyapati Ndugamana teka jeneng kita bisa priksa lan mangerteni sapa ta sejatine ulun nggih to wong sampun cetha wiwit kula mlebet wonten ing pertapanipun Hyang Pikulun Manikmaya wonten ing pertapan Rukma Kencana menika perbawanipun benten Pikulun. Iya Nata Ndarawati. Kakang Semar malah nderekke karo Hyang Pikulun Manikmaya. Heeh. Anu nggih kok nganti ora basa. Nggih, sinuwun. Wong kula niku diimpeni kalih Manikmaya. Kula dijak dadi pendhita, kula ming manut mawon. Ngono Kakang. Nggih. Nata Ndarawati. Wonten dawuh Pikulun. Gandeng ulun kira ulun rasa kabeh wis purna. Malah ulun bakal kundur makayangan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kakang Wismaya,
Piye Guru? Kula ngaturaken agunging pamatur nuwun ulun badhe kundur makayangan Kakang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sesuk nek arep dadi pendhita ki ngono kuwi wae ora usah dadak ninggal sandangan. Mundhak tak colong mengko lho Guru. Inggih, Kakang. Pripun? Ndara Sembadra kondur napa dereng? Wis Kakang, alhamdulillah. Jebul mung do gawe lakon sak geleme dhewe. Nggih ngoten niku. Garwa Madukara niku sok senengane sok lunga, jan-jane ming padha. Mboten Ndara Janaka, mboten sing wedok niku gaweane ming lunga. Kae sapa, Kang? Kula tandangane ngerti kula. Cah mriko niku. Semar kok melirik-melirik, melirik-melirik ndasmu. Lho, ora basa kan Nata Ndrawati, kae Nata Ndrawati nang kono. Karep apa? Ayo. Dicepot klambine. Gek usul. Lho. Sing apik. Ayo, gek usul kathok. Ayo. Entuk sandangan kaya ngono kuwi sekongen. Sampun lho Kakang, sampun. Kakang Semar. Tobat Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Meng malihane Pulanggana kok dadak nganggo Janaka Wanda Kinanthi. Lawasan entek-enteki ragat kowe. Wah, mlayu. Ndara. Yo. Madangi jagat mungo paning sapucahing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung
mareka den prayitna semurire seka balik wong Ndara almarhum Dara yo dipol kakangku kula ngaturaken panuwun Ndara kula nggih ngaturake matur nuwun nggih Ndara arep niki mau kula ngawontenaken sandiwara yo ora dadi ngopo wah sesuk nek ora gur ora sadu klithian mboten Ndara aku ngaturke panuwun ana ngersane dipol kakangku malah kula sing ngaturke matur nuwun tanpa sampean kula ora bakal iso tekan kene yo nggih malah kula sanak kula nyuwun pamit mboten melu kumpul para Pandhawa wah Semar sebabe apa sotone wis dimasak jane nggih pengene niku anak kula kepengin nyate nggih kok kula mblenger soto wah ora bersyukur waduh nek kula bersyukur niku mah mengke wong sak donya melu-melu pret nyuwun pamit matur nuwun kathah lepate ngatur kula diagung pangangsami nyuwun lumebering sesamudra pangangsami yo tiba padha-padha nggih namung pamuji pandonga kula mugi-mugi sak pengker kula sak rombongan warga ing lalatan candhi mriki tansah pinaringana ayom ayem tata titi tentrem gemah ripah lojinawi karta tata turta harja yo Semar yo cekap semanten kemawon atur kula slamet to sing nanggap slamet to sing ditanggap slamet to sing nonton tanggapan slamet to sak kabeh-kabehane matur nuwun bungkasane ngatur sura sudira jayaning Kang Ratsa Brasta ulah tekaping Darmastuti matur nuwun sedaya memala sageta senontek ketamplek kecemplung kendang-kender kecemplung kedung kali bengawan Bagong aja lali golekane nggih Pak ngesaken dawuh engko tak tumblang toplek toplek top tak kentubel ada tak tuta tung baldatun thayyibatun qarabun ghafur Jumbate